Musik ing rasa lati bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setia berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah tresna setia berbagi kaweruh pangerten saha pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken panca laku ngaurip ihsan lan khususipun ingkang langkung utama inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarak inggih menika kunci ngawurip ingkang berkah inggih menika ngawurip ingkang tansah kanaungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugia kepanggihan kita wonten ing enjang menika ugi tansah tasih jinangkungan kenikmatan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan boten kirang suatu napa kemawon melai dohir kita saha batos kita sehingga kita gesang wonten ing alam donya menika tansah saged angraosaken anugerah ingkang langkung agung saking Allah inggih menika arupi kemaha Rahman lan Maha Rahimipun inggih menika maha welas lan maha asinipun Gusti Allah saha maha adilipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Pramila sedaya kenikmatan anugerah ingkang langkung agung kala kedah saged kita tansah anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimah alhamdulillahirabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita wonten ing enjang menika sampun mancik edisi 0111 inggih menika edisi ingkang badhe kuku aturaken kelawan tema rahasia laku poso apit weton kagem nemahi lan ngrawut gesang kita wonten ing alam donya tansah eling lan waspada. Pramila monggo kados biasanipun saderenge kita mawali kita tansah ngresapaken sesarengan Fadilatul Barakatul Ummul Quran Barakatul Ummul Kitab inggih menika Barakatul Fatihah sesarengan. Mugia kelawan ngresapaken Barakatul Fatihah sesarengan kala wau saged dados jalaran Allah tansah maringaken hidayatul hidayah dumateng kita ngresep dhateng kolbun basirah kita, kolbun latif kita sehingga saged tinemu kolbun salim kita lan kelawan jinangkungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita wiwiti kemawon ngresapaken sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adomati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng sedaya para sutresna ingkang minulya wonten tlatah pundi kemawon panjenengan sekeluarga, mugia kelawan ngresapaken sesarengan Fadilatul Barakatul Fatihah kala wau sageta dadosaken jalaran Allah tansah minarengaken hidayatul hidayah dumateng kita sekeluarga, dumateng kalbun basirah kita, khususipun nguncarani hidayatul hidayah kagem pembahasan tema ing edisi 715 menika, sehingga akhiripun bahasan kala wau mangke saged netesaken manfaat niguna lan mahanani kagem tumatak gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya kanthi amung ajeng-ajeng ridhonipun Allah pinuju slamet ingkang sejati, inggih menika pinuju Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, tema kita ing edisi 715 menika inggih menika rahasia laku wetonan poso abet weton kagem nemahi njejekaken ngelingi dinten kelahiran kita supados saged selaras dumateng jangka ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wetonan kala wau inggih menika ajaran luhur saking leluhur-leluhur kita ingkang minulya lan saged tetep kita lampahan kagem nemahi migateni gesang kita tumatak wonten ing alam donya supados wonten kendali elingipun, engetipun lan boten saged nglalekaken asal paraning dumadi kita menika dos pundi, boten saged gampang nglalekaken jasa-jasa baik siapapun ia, baik menungso utawi makhluk pangeran lintunipun sedaya kalau wau kedah tetap kita elingi jasa-jasaipun, manfaatipun dumateng kita kagem negakaken jejekaken gesang wonten ing alam donya menika. Weton menika inggih menika artosipun mingeti dinten kelahiranipun kita ingkang dipun tepataken kalian dinten pasaranipun. Inggih menika contonipun menawi kita kleresan lahiripun dinten Ahad Paing, Senin Pon, Rabu Wage, Jumat Kliwon, Sabtu Legi lan lintu-lintunipun menika kedah dipun pengeti minimal selama dina pasaran utawi dina wetonipun. Kenging napa kedah mekaken cacahipun dinten menika wonten 7, mulai Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat hingga Sabtu. Lajeng pasarane dinten menika wonten gangsal, inggih menika ateges Paing, Pon, Wage, Kliwon, Legi. Sehingga menawi kita mengeti wetonan kedahipun kita mengeti tiap 35 hari sekali. Ateges perkalian antara cacahipun jumlahipun dinten inggih menika 7 lan cacahipun dinten pasaran gangsal. 7 ping 5 dadi 35. Dados wetonan menika tibanipun ketemu gelang tiap 3 gangsal sepindah. 3 gangsal dinten sepindah. Mila kedahe kita menika wajib ngelingi wetonan kita, hari lahir kita menika pasaran lahir kita tiap 3 dinten sepindah. Lah kok paling kaya kesane sering. Lah menika saged dipun siasati kalian wicaksana lakuipun. Menawi nindakaken weton ingkang pertama kali kedah wanci dipepeki kabeh, ya mulai slametane utawi bancaane, ya ditirakati, dipasani lan dileki lan dirituali utawi diilingi jasa. Wekdal kita mengingat saat kelahiran itu sebetulnya kejadian apa saja yang harus kita wigateni. Lah kedahipun menawi wetonan yang pertama menika inggih menawi saged dipun usahakaken wonten slametanipun ateges bancaanipun. Keranten napa? Lah weton dina lahir secara umum saja kalau hari kelahiran itu diperingati dengan perayaan. Bahkan itu biayanya lebih dari kalau tumpengan. Nah, kenapa kalau weton yang sudah benar-benar itu merupakan ajaran luhur lan insya Allah menika tasik serujuk kalian ajaran ingkang kita selaku umat Islam. Pramila para sutresna, menawi saged saran kuku kranten kita menika tetep senaosa napa kemawon kesanyatanipun kita menika tiyang Jawa kudu ngerteni Jawa, wong Jawa kudu tetep njawani. Artine mboten saged kudu ninggalaken ajaran luhur yang memang bener-bener tetep ada nilai manfaatipun lan nilai migunanipun mahanene dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya menika. Para sutresna ingkang minulya, dados weton menika temu gelangipun tiap 3 dinten gangsal dinten sepindah. Pramila kagem migateni dinten lahiripun lan pasaran lahir kala wau, secara umum kemawon menika kalau hari lahir itu diperingati dengan ulta, HBD, happy birthday dan seterusnya, bahkan dirayakan secara terkadang itu berlebihan. Tapi weton malah gak diilingi menika kuwalik. Seremonialnya itu diugemi nanging hakikatnya kita tidak ngingeti. Lah menika malah kuwalik. Lajeng dos pundi tata caranipun lampah weton menika? Monggo kita kupas dikawruhi lumiyin lan dimangerteni rumiyin apa hakikatipun. Dados menawi dipun tumindakaken untuk pertama kali bagi siapapun para sutresna yang oh ternyata aku kurang tahu metoni. Nah menika berarti badhe nindakaken weton ingkang pertama, berarti kedah dilakukan dengan cara ada bancaan utawa selametane, kemudian juga ada migatoni dengan tirakatan poso ngeposno rasa lan dimeleki. Lajeng angka tigane inggih menawi saged dipun kenali, bukan hanya di ritual iki mawon, dikenali malih. Ya apa sih awal mulane awake dhewe lahir ku sapa ae sing nemak, sing ngancani, sing duwe jasa sehingga kelahiran kita kanthi selamat pinaringan selamat dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kala wau wonten syariatipun utawi wonten sebab musababipun. Dados estunipun menawi kita mingeti weton kedah mingeti asal mula kita lahir itu ya apa sih prosese. Para sutresna ingkang minulya, wekdal kita lahir pertama kali wonten ing alam dunya menika tidak hanya lahir sendiri, ada sebab dan musahab yang menjadikan proses kelahiran kita menika lancar tur selamat. Ingkang pertama inggih menika ingkang sinebut sedulur papat. Inggih menika ingkang pertama kakang kawah utawi berupa air ketuban utawi air kawah. Menika medal langkung rumiyin saderengipun jagawang bayi ingkang wiwitan ingkang medal niku kakang kawah utawi toya kawah utawa menawi kalau orang Jawa ngarani air ketuban. Lah, menapa manfaat jasanipun air ketuban menika? Inggih menika kagem nglancaraken lahir kita wonten ing alam donya supados lancar. Ateges menapa? Menawi diistilahkan teknologi diteknokrasikan, ini merupakan pelumas, memperlancar, pelicin supaya lahirnya tuh nglenyer, tidak sulit. Nah, ateges menapa? Toya ketuban utawa kakang kawah menika ingkang dikenal dulur papat. Ingkang pertama kakang kawah menika ada jasanya saat kita dilahirkan awal di alam dunia ini. Mulai di kandutan kita tetap ditemani oleh kakang kawah sampai lahir itu loh kita dilancarkan oleh dia yang berkorban dulu keluar supaya kita licin bisa lahir. Ingkang kaping kalih setelah sabibaripun kakang kawah utawi air ketuban menika medal, baru kita sebagai jabang bayi menika saged lahir kelawan lancar sebab keranten sampun wonten pelumase arupi toya kawah kala wau. Nah, sabibaripun jabang bayi medal, banjur berikutipun ingkang ngikuti inggih menika getih utawi rah saking rahim ibu inggih tumut medal. Lah, menika juga merupakan sedulur papat kita yang kedua. Nah, ingkang angka ingkang berikut sabibaripun getih menika, oh, nyuwun ngapunten, ingkang pertama ingkang medal langkung rumiyin kala wau inggih menika kawah toya ketuban, sabibaripun lajeng kita sebagai jabang bayi. Ingkang angka tiganipun ingkang ngikuti medal inggih menika ari-ari kita utawi adi-ari-ari menawi dikenal dalam konteks kejawaan. Dari kakang kawah, berikutnya sedulur papat kita adi ari-ari. Setelah jabang bayi lahir, baru ari-ari mengikuti. Artinya yang pertama kita dikawal oleh toya ketuban utawa air kawah, lajeng yang ngawal di belakang adalah adi ari-ari, saklajengipun bibar ari-ari getih utawi rah. Lah, sedaya kalau mau anggadhahi daya piyambak-piyambak. Ari-ari itu artinya apa? Tetap bahwa awal kehidupan wekdal wonten ing kandutan menika yang menyalurkan sari-sari makanan itu lewat ari-ari kala wau saking puseripun ibu menika. Dados medal menika supaya disekseni bahwa aku lho duwe jasa dadi sarana untuk nyambung urip kamu itu supaya tetap dapat tersalur asupan makanan saking kandutane ibu lewat ari-ari itu. Dan setelah ari-ari itu keluar, maka diikuti kemudian adalah getih puser utawi rah utawi getih. Ateges menapa? Dados artinya saat orang melahirkan itu penuh dengan penderitaan, penuh dengan pengorbanan, dados sampai ngedalaken rah ibu kita, biyung kita. Artinya apa? Pengorbanannya begitu luar biasa pun. Pramila kita kedah tetap mengingeti. Lah, ingkang dulur ingkang angka sekawan ingkang terakhir inggih menika puser utawi puser menika ingkang sampun digunting biasanya tasik nempel wonten jabang bayi. Nah, mangke saat pupak itu biasanya ada juga selamatan pupak puser. Lah, ananging biasanipun yang kita wigatosi itu hanya ari-ari kemudian disucikan atau artinya dulur yang kerawatan. Makanya dalam istilah Jawa itu ada dulur yang medal ing saka garbahina sing kerawatan utawa sing ora kerawatan. Lah, sing kerawatan biasanya jabang bayi. Kawah biasanya pun terceceran, bahkan terkadang enggak diwadahi lagi. Tapi ari-ari diwadahi dan itu biasanya diramut, disuceni, kemudian diramut seperti kita mau memakamkan sejenazah. Dikafani, dimasukkan dalam kendil, dikafani, kemudian diberikan bunga-bunga atau kembang-kembang dan wewangian. Ada yang dilarung, ada juga yang dipendem ing siti utawi bumi. Pramila wonten ing kedadosan menika ingkang kita wigatosi kedahipun. Dadi saat awakmu lahir iku lho akeh pengorbanan, baik teko biyung, dulur papatmu kuwabeh pengorbanan. Ana sing kerawatan, ana sing bahkan sing gak kerawatan. Kuwe enak saiki urip. Iso ngenyam urip ing alam donya. Tapi sedulur papatmu mau sing berkorban mau kudu tetep mbok ilingi, punya jasa dalam ngrekodaya lahirmu supaya selamat kalau wau. Pramila para sutrisno, begitu luhurnya ajaran Jawa ini untuk menghargai siapapun yang berjasa kepada kita. Apalagi itu yang sudah sinebut sedulur papat. Jadi kita menganggapnya itu sebagai saudara empat, kembar papat itu yang dalam bahasa orang Jawa itu tetap diwigatosi, sehingga dari sedulur papat ini bisa ngelahiraken daya menjadi nafsu papat, aluama, amaro, Sufiyah mutmainah. Dan semua nafsu papat membuat doyo-doyo apa? Sehingga kita bisa menggerakkan seluruh anggota badan ini karena adanya nafsu papat yang terlahir juga dari sedulur papat kalau wau. Begitu detail dan telitinya ajaran Jawa menika kagem migateni sedaya kemawon yang ada di muka bumi yang notabene sami-sami makhlukipun Allah, kedah tetap kita hargai dan kita elengi jasa-jasaipun. Pramila kagem migateni sedulur papat kita bagi yang kerawatan, artinya diramut, akhirnya benar-benar diramut secara memadai layaknya, dan yang maupun yang tidak kerawatan kalau contohipun toya kawah getihipun rata-rata tercecer, yang tercecer itu sebetulnya menjadikan panelangsan. Panelangsan karena apa? Jangankan yang menyanding atau mendampingi kita lahir, raga kita lu nanti kalau kita mati itu yang bersaksi pada Allah tuh sendiri-sendiri menyaksikan. Artinya apa? Dia punya daya yang didelegasikan Allah oleh Allah untuk memerankan fungsi perannya sebagai anggota badan. Begitupun kakang kawa adi hari-hari getih lan puser menika, semua didelegasikan daya utawi kuwasa kalian Allah untuk mendampingi kita lahir dan untuk mendampingi secara gaib saat kita hidup di dunia, dia hidup secara gaib. Karena itu sudah merupakan pasangan. Pramila dulur kita sekawan ingkang boten kerawatan menika tansah menawi boten dielingi nelongso. Menelangsa itu artinya apa? Mengeluh. Supados boten berdampak daya negatif, pramila kita kedah laku migateni secara wetonan, ngelingi uda ngramut urip gaibe sedulur papat kala wau, baik yang kerawatan maupun ingkang boten kerawatan, kelawian lampah ritual inggih menika lampah wetonan. Inggih dislameti, dirituali, diilingi, dieleki, dipasani. Supados menapa daya-daya yang kerawatan atau yang tidak kerawatan secara gaib itu tidak sampai membawa kepada dampak negatif kepada kehidupan kita wonten ing alam donya. Pramila laku wetonan kuwi menika ajaran luhur yang estu-estu luhur dan bener-bener wicaksananipun wigatosipun. Lajeng ingkang kedah kita tindakaken ingkang pertama kalau wau ditirakati. Dados saat wetonan itu harus kita lakukan yang tidak boleh tidak itu tirakatan atau melo ngilingi rasane sorone kelawan poso ngeposaken rasa kita lan kelawan melek utawi dileki utawi dijaga. Dijaga diilingi lah kita, kalau bisa jangan melek saja, diwiriti supaya apa? Mengirimi dulur kita yang kerawatan maupun tidak kerawatan tansah mendapat jasa balik dari kita berupa doa kita itu. Supaya apa? Kodrat iradatnya yang dijadukan oleh Allah itu tidak sia-sia. Seperti sia-sia, mari kita lahir wis enggak dilingi, koyok cutel ceritane. Nah, itu yang tidak benar. Kita ngilingi kelawan donga-donga yang paling mustajab, baik kirimi Fatihah terus saat kita laku tirakat nanti. Lah, tata carapun tirakatan poso menika saestunipun nyatanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh mekaten. Nalika sawijining para sahabat menika tangget. Ternyata siam Senin menika ugi merupakan hari kelahiranipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Pramila saat wonten salah sijining sahabat takon babagan laku poso Senin menika tegesipun dos pundi, lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, nalika dina Senin kuwi iku sinebut padha karo dina kelahiranku. Lah menika hadis menika rawuhipun nggih Muslim lan Abu Dawud ateges kelebu hadis ingkang sahih. Dapun tegasipun Gusti Nabi, dina Senin kuwi minangka dina pas kelahiranku lan uga dina aku diangkat dadi nabi dan rasul, sekaligus Dina kuwi uga dina nalika diturunke wahyu ingkang pertama kali saking Allah lewat malaikat Jibril dumateng aku. Menika tegasipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang dipun riwayataken Muslim lan Abu Dawud. Pramila para sutresna, poso weton menika inggih estunipun kita ngikuti ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Inggih menika dina Senin menika ateges dintenipun Kanjeng Nabi lahir lan dintenipun wahyu pertama kali miturun lan dinten nalika Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi dan rasul. Pramila Kanjeng Nabi tidak pernah lepas puasa Senin dan Kamisnya. Nah, untuk yang kenapa kok Kamisnya juga mengikuti? Lah, ini sebetulnya ada kaitan seperti kalau falsafah Jawa itu tadi sedulur papat dan lima pancer itu loh yang dimaksud. Kemis itu merupakan hari yang keempat. Hari kelimanya yaitu dari Ahad sampai Kemis itu adalah 4 hari. Ateges yaitu tadi proses sedulur papat kita itu 4. Dan yang kelima adalah pancer kelahiran jabang bayi kita itu sendiri. Pramila para sutresna, poso wonten ing wetonan menika estu-estu ageng wigatosipun keranten Nabi pun juga melakukan puasa di hari Senin yang selaku hari lahir beliau dan selaku hari panjenenganipun Gusti Nabi dipun angkat menjadi rasul dan hari juga pertama turunnya wahyu saking Allah. Pramila poso weton menika uga sarujuk kalipun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dos pundi tata caranipun wetonan kala wau? Posonipun panjenengan saged nindakaken kalau untuk pertama kali kalau bisa kita sempurnakan sebagai juga puasa juga bermakna tirakat. Menawi saged kalau bisa kita melakukan puasa itu dengan cara mute. Mute baik dengan cara tata cara seperti puasa Ramadan, sahuripun lan bukanipun, utawa mute dalam artian tirakat Jawa menika ngaten. Tirakat Jawa menika pergantian dina menika diwiwiti dianggep mau surupe srengenge menika pergantian, sehingga satu hari menika antara mau surupipun srengenge antara jam 17.30 utawi 5:30 ngantos jam 5:30 sore berikutnya itu satu hari. Dan kalau kita puasa mute bisa menggunakan dua cara, arti puasa tirakat inggih menika menawi saged antara hari H yang ditentukan atau menawi di poso abid H-1, hari H dan H+1 yang bersangkutan kita siam mute artosipun nalika jam 17.30 H-1 ngantos jam mangke tiap hari selama 3 hari berturut-turut ngantos sorenipun jam 17.30 saat ajengipun kita tidak diperbolehkan makan makanan yang bernyawa. Nah, menawi saged selama 3 hari berturut-turut itu saja kita tidak makan makanan yang tidak bernyawa. Atau kita langsung mutih, ndak apa-apa. Makan kita hanya makan mutih saja. Wong wek 3 dina lho. Tapi kita boleh melakukan makan setiap saat. Ateges yang khusus tanggal jam 17.30 sore dan sore berikutnya tidak boleh makan makanan yang bernyawa atau yang bernafas. Nah, tapi kalau supaya kita langsung total selama 3 hari tidak makan makanan yang bernyawa atau langsung mute saja, paling banyak 30-an tiap makan. Jadi bukan puasa-puasa tidak makan loh ya, makan sewaktu-waktu tapi paling banyak 30-an. Minumnya gitu ya petak kemawon. Nah, sakersa panjenengan dengan tata cara puasa seperti puasa Ramadan boleh, dengan cara puasa yaitu tadi puasa tirakat boleh, artinya tidak makan makanan yang bernafas, atau mute yang dengan cara itu tadi mulai jam 5:30 sampai 5:30 sore berikutnya. Nah, kalau jalan tengah yang paling enak ya mending selama 3 hari kita tidak makan makanan yang bernyawa dan makanan kita tidak boleh lebih dari 30-an tiap makan. Kalau biasanya kita makan tiap satu hari itu 3 kali ya tetap dilakukan satu hari 3 kali. Jadi kalau sudah mute wis sudah nggak ada angen-angen apa-apa meneh, tiap hari satu hari 3 kali mute saja. Jadi Tatanan 17.30 itu tadi sudah tidak ada ungger-unggernya, sudah tidak ada larangannya. Tiap saat kita boleh makan, tapi satu hari makannya 3 kali saja. Tidak bernyawa, kalau bisa mute. Menika kagem tata cara posonipun. Lajeng ingkang berikut dipun tata cara melekipun utawi tirakat melek itu ateges tetep berjaga. Berjaga itu ateges mripatipun dilekno, ngawasi, migateni. Lah nanti tirakatan ini saat jaganya kita ada uga rampe yang harus kita jaga, khususnya ada lilin. Lilin ateges nerangi urip supaya penerangan hidup kita itu tidak padam, kita dijaga jangan sampai disimbolkan di lilin, jangan sampai padam. Mangke kuku aturaken ing tata cara khususipun mangke tumindakake kuku jelasaken. Kita lajengaken dados sabibar posone ingkang angka kaline bancaan utawa nyelametinya. Lah untuk selametan menika ateges kita menika nyukuri kelawan sedaya nikmatipun Gusti Allah, baik arupin rejeki, kesehatan lan lintu-lintunipun tansah diparingaken Gusti Allah menika kelawan cuma-cuma menika kedah disyukuri dengan cara bersedekah dibentukkan dalam bentuk doa tumpeng, doa yang dibentukkan dalam bentuk tumpeng. Lah selamatan menika tata carane mangke apa wae sing kudu disediakan. Lah ketentuan kangge selamatan utawi tumpenge menika dilakukan wekdalipun jam tidak boleh melebihi jam 10 pagi di hari H. Kalau kita hari hanya kelahiranipun Senin Paing, dados Senin maksimal sakderenge jam 11 kudu wis dibancakno, wis dipurakno bancakane. Lajeng prasyarat tumpeng ingkang kedah wonten menika napa kemawon? Lah para sutresna monggo panjenengan wigatosi. Tumpengipun ingkang kedah wonten menika, lah menika kok aturaken sekaligus kena apa kok kudu ngono. Dadi falsafah manfaatipun. Tumpeng menika ateges dibentuk sekule kados gunung. Nah menika ibarat harapan kita, doa yang diwujudkan dalam bentuk tumpeng supados menapa kesejahteraan, karahayon, kebahagiaan kita menika gesang menika saged semakin naik, semakin tinggi, semakin puncak. Puncak kebahagiaan gesang menika tentrem, supados ketentreman, karaharjan, kesejahteraanipun meningkat tinggi, menjulang seperti tumpeng ngerucut tinggi. Lajeng kedah wonten ayam jagoipun, kedah ayam jago, ayam lanang yang sudah dewasa, yang sudah keluar jalunipun. Dimasak utuh tidak boleh, senajan habis dibelai tapi nggak boleh sampai putus leheripun, kedah tetep kantil utuh. Kukune ya gak oleh dipotong, wek diresiki kemawon, jembele gak oleh dipotong, cucuke ya gak oleh dipotong, kudu utuh. Lah menika ateges napa? Wutuh menika ategesipun kita menika kedah tunduk patuh wutuh, baik secara jiwa dan raga kita itu mulai ujung kaki sampai ujung rambut sampai ujung kaki harus utuh total tanpa reserve artosipun, kedah tunduk patuh dumateng ngarsanipun Allah utawi Gusti ingkang Maha Suci. Lan kedah dibumboni kuning kelawan santen ingkang kental. Dados wutuh ditaburi bumbu kuning kelawan santen kental ditaburaken. Nah, artosipun kita menembahipun dumateng Allah kudu bener-bener kental itu tekadnya yang kuat, wutuh total dumateng Allah. Pramila kedah disimbolaken ayam jago niku kudu wutuh. Lah kenging napa kok kedah ayam jago menika para sutresna? Lah menika ateges kita nyuwun dhateng Gusti Allah diwujudaken dalam kiasan ayam jago kala wau ingkang artosipun disajikan utuh, maknanipun sifat-sifat buruk yang ada di jago kala wau supados kita saged nebi, mulai kesombongan, kecongkaan, nek berbicara gampang kemingsun, nggih menika suka berkokok, berkoar-koar, Kedah kita saged nebihi. Lan ora setia, ora perhatian kelawan anak lan istri. Lah menika sifatipun pitik jago kedah dipun tebihi dados sedaya kados dados pengiling awak kita piyambak. Ya apa le numindake. Lajeng sabibaripun ayam wutuh kedah wonten ikan teri utawi ikan laut utawi ikan gereh. Mbuh iku dienggo dirabuki utawa ora digoreng, menika terserah panjenengan nyajiaken. Supaya kepangan ya dirabuki cek enak ana bumbune. Lah menika merupakan simbol harapan doa. Iwak teri menika menawi hidup wonten laut bergerombol, saling membantu, saling melindungi. Lah menika kedah kita pahamkan donga kita supaya Allah memberikan kita tansah saged bergelombor bersama-sama dengan liyan dengan saling memberikan manfaat. Lah menika kedah wonten ikan terinipun harapan doa menika. Ingkang berikutipun kedah wonten endhog wutuh, endhog pitik oleh, endhog bebek oleh, pokokane endhog utawa telur. Lan kudu direbus, ora oleh di liya-liyane. Disajikan wutuh sak kulite, ora oleh dikelupas. Lah menika ateges simbol harapan doa. Inggih menika menapa lek badhe maem kan kudu dikupas mangke sehingga. Nah, menika ateges kita berharap dengan doa yang disimbolkan dalam bentuk endhog itu, semua tindakan kita harusnya sebelum bertindak direncanakan, dipikir, dipenggalih, becik orane kudu dionceki dhisik supaya napa mboten ngantos numindak salah utawi numindak luput. Lajeng simbol telur menika inggih saged nglambangaken harapan donga, inggih menika menungsa menika diciptakaken dititah Gusti ingkang Maha Suci menika kelawan derajat fitrah ingkang mulya dan sama sederajat dengan yang lainnya. Artinya apa? Yang membedakan kita nanti hanya takwa atau patuh tunduk kepada Allah utawa Gusti ingkang Maha Kuasa kala wau. Nah, ingkang berikutipun kedah wonten sayuranipun. Nah, sayuranipun menika minimal kedah wonten ingkang pertama urap-urap. Urap-urap menika isine saged kangkung, saged bayem, kedah wonten kangkung, bayem utawi kancang panjange, togene utawa kecambahipun lan kluwehipun. Menapa menika lambang donganipun dan bumbunipun kedah diparutan klopo kaya klopo urap-urap menika lho, sedaya sampun mangertos. Nah, sayur kangkung menika simbol donga kangge napa? Jinangkungaken sedaya karep kita, sejo lan sedya kita namung ajeng-ajeng ngersani Allah kemawon. Lajeng bayem menika supados sedaya kekarepan sedaya sejo menika tetep nggawa rasane ayem tentrem manah kita lan liyan. Lajeng kecambah utawa toge kala wau inggih menika donga supados kesaenan-kesaenan kita supados makin saya suwe makin tumbuh, bertumbuh, berkembang secara inovatif, kreatif, dan manfaat bagi sedaya umat. Lajeng wonten ngriku kedah wonten lombok abang ingkang wungkul ingkang diencepaken wonten ujungipun tumpeng utawi puncakipun tumpeng menika ateges harapan doa, inggih menika murupipun api utawa napa menika oblek utawi cahaya lentera, simbol lentera ingkang kedah saged memadangi cita-cita kita sedukur apa kudu ana lentera petunjuk ingkang saking Allah utawi ridhonipun Allah, inggih menika hidayatul hidayah supaya muncul ridhonipun Allah. Lajeng kluwe utawi tewel menika simbolipun menapa? Supados pengharapan Allah dumateng Allah, doa kita itu diparingi rezeki ingkang linuwih lan barokah. Bumbu urap-urap menika saged supaya kita saged ngaurip kedah urup, urap lan urip. Artinya urap menika campur nyang wong liya, urup iku kedah madangi nentremake liyan sehingga kita saged uripe manfaat. Dados sedaya kala wau wonten perlambang, wonten maksud donga harapanipun. Para sutresna ingkang minulya. Lajeng dos pundi kita mangke badhe tumindakake? Kagem nambahi catatan kemawon, dados di samping jasanipun sedulur papat kala wau, kita kedah migateni bahwa unsur kita, kedadasan kita menika nggih saking unsur sekawan juga. Ingkang pertama kita menika unsuripun saking banyu utawi sinebut ndadosaken sifat nafsiyah mutmainnah. Ingkang warnane putih lan pelawangane wonten irung, dumununge wonten ing salebete jantung. Utawi menawi kita filosofinipun kedah mingeti sedulur papat ingkang arupa nafsu kala wau, inggih menika mutmainnah. Banyu menika senaosa menika ndadoskan daya kekuatan, bisa juga manfaat dan bisa jadi bencana. Tetapi falsafah dasaripun banyu menika selalu permukaanipun rata. Dados selama dia menggelincir, permukaannya tidak sama dengan toya wonten ing lepen laut, pramila dia tidak akan berhenti. Contoh ingkang buktine ingkang nyata menawi tukang-tukang batu bangunan, menawi kangge ngukur supaya rata kono ambek kene gawe selang. Selama selang iku diisi nganti pira lek isih dorong permukaan antara sing ujung sana dengan sini ini sama, dia tidak akan berhenti, tidak akan tenang. Nah, itulah falsafahnya nafsiyah mutmainnah. Senaosan nafsu, tapi tetap kita harus filosofinya kita tetap jaga bahwa mutmainnah itu harus keselarasan, kesetaraan. Ingkang angka kaline inggih menika lemah utawi bumi utawi aluwamah. Lah menika warnanipun ireng. Lah kalau wau menawi mutmainnah warnanipun putih, pramila mangke sajatosipun kedah wonten bubure bancakane kalau wau yang menyimpulkan warna-warna yang menyimpulkan nafsu empat kita ini, supaya apa? Lerem nafsu kita tidak menguasai diri kita. Karena apa? Kita harapkan dengan doa yang disajikan dalam bentuk sedekah kalau wau. Lemah utawi aluwama bentukipun ireng, lawangipun wonten mulut, dununge wonten waduk utawi menika lemah menika bumi menika tetep suwabar. Senaosa diidek-idek menungsa, diideki apa dikaya apa gak murang-muring. Lajeng meskipun diuyuhi, dikeki kotoran dan sebagainya, dia tetap menghasilkan makanan, malah nyuburake. Gak bales babar pisan tumindak tambuke menungsa sing sak enake kedhewe kala wau. Nah menika ateges sifatipun bumi kudu iso ditiru, kene kudu iso jujur, sabar, nrimo tresna welas asih lan ikhlas kanthi ngalah. Nafsu sekawan ingkang angka 3 inggih menika amarah arupi getih, wujudipun wernanipun abang. Lah getih menika arupi dasar menika menungsa urip. Menungsa lek getihne wis entek wis gak iso urip. Pramila kudu kita migaten senaosa menika nafsu, lah tapi kudu diwigatani, kudu tetep ana. Artinya apa? Apapun yang diciptakan Allah kita harus menerima bahwa itu pasti ada manfaatnya. Sama dengan getih. Itu wujudnya abang gawrai muring-muring, tetapi tetap kudu ana. Ada saatnya sabar kita itu ada batasnya dan ada saatnya kita itu harus berlaku sabar. Kadosipun mekaten. Lah ingkang terakhir inggih menika sufiyah utawi angin. Lah angin menika manfaatipun dados nafas kita. Tanpa ada nafas kita juga tidak akan hidup. Dan alhamdulillah nafas menika gratis. Dan yo nafas itu gak gratis lah, ya apa lah. Itu kita harus mensyukuri bahwa jasa-jasa dari nafsu papat itu ternyata juga tetap ada manfaatnya dalam unsur pembuatan dasar penciptaan bahan kita ini sebagai manusia. Pramila para sedherek ingkang menika sak menika kantun dos pundi tata cara praktekipun. Dados kuku saranaken kemawon untuk yang pertama kali wetonan kedah ada bancaannya, kedah ada laku puasanya, ada kedah laku tirakat meleke. Untuk wetonan yang berikutnya kita tidak menggunakan bancaan, tidak apa-apa, tetapi praktek doa dalam ritualnya tetap harus dilakukan. Napa menika? Ingkang pertama, Apa cara bancaan iki mau rumiyin nggih. Bancaan harus kedah di hari H. Tapi tidak boleh melebihi jam 10 pagi. Di atas jam 10 pagi kita sudah tidak, sedekah kita ini sudah tidak afdol. Bahkan mungkin tidak bermanfaat. Nah, tata carane untuk bancaan kalau wau kedah kita saat untuk berdoa hanya ngundang orang empat. Nah, menawi umumipun orang bingung, lho, lek ngundang wong papat tangga kanan kiri liyane lak tersinggung. Mboten napa-napa, ngaten kemawon tata caranipun, kados buku menawi ngaturaken dhateng para kanca utawa para kadang ingkang pingin wetonan nggih. Wetonan gak apa-apa, diundangi kabeh. Tetapi sing njukuk, sing melok amin-amin, lebokno wong papat dhisik, liyane ngenteni rada nggih teras. Sabibaripun amin-amin baru tumpengipun dipun purak. Lah, menawi saged panjenengan pramila bikinipun tumpeng ingkang kathah, dados sabibaripun dados tumpeng yang utama yang seperti syarat-syarat kuku sebutan kalau wau khusus untuk dipurak tiang sekawan. Tujuannya menapa kok wong papat? Supaya menapa menyimbolaken sedulur papat asal kejadian dari empat anasir juga menika, supaya menika terwengkoni, terelingi. Lajeng menawi panjenengan damel tumpeng kali, yang satu nanti untuk yang teman-teman yang ada di teras. Dados monggo panjenengan disikapi dengan cara supaya tidak menimbulkan fitnah dan sebagainya, rasa tidak nyaman di cara kados ngoten. Sebelum jam 10 harus sudah selesai makanan. Ini sudah dibaca. No. Pinten sih lek menawi bancaan gawe pitik loro ae nggih to? Gawe loro ngoten. Yang satu itu nanti dipurak khusus orang empat, yang satu tumpeng dipurak yang selebihnya orang yang lainnya. Panjenengan atur piyambak. Pokokane sing syarat-syarat tumpeng kudu ana ngono mau. Ingkang kuku sebutaken kalau wau ing inggil. Lah, pun terserah, tapi cara ngijab nggih kalau wau menika kagem bancaki wetonanipun si ek ek ek, damel ngengeti dinten kelahiranipun dulur papate, inggih menika nafsu papate, supados Allah ngrineksa dados tetep manfaat dumateng gesangipun, boten ngantos ndaya budidaya mengku tumindak tambentuke kewengku dening nafsu papate. Sedaya kemawon saged kerengku dening hidayahipun Allah lan diridhonipun Allah, sehingga boten ngakibataken daya ingkang negatif, pinemu ridhonipun Allah. Lajeng didongani sakersa panjenengan donga slamet lan napa kemawon, pokokane donganipun diaturaken ngingeti kala wau, nyuwun ridhonipun Allah supados sedaya daya anasir-anasir lan nafsu papatin boten dominasi nguasai piyambakipun, saged tumeka ridhonipun Allah. Sabibaripun menika di lah nyuwun duka, tumpeng menika mboten angsal dipun tedha yang wetonan bersangkutan. Juga yang disajikan ini tidak boleh dimakan keluarga si punya wetonan yang bersangkutan. Dados kedah membuat di luar tumpeng ini yang boleh dimakan oleh keluarga. Lajeng dos pundi cara numindakaken ritualipun, para sutresna ingkang menika? Intinipun dalam ritualipun bukan sesajen ya, ini tadi simbol untuk jogo, artosipun jogo. Jogo yang dipun simbolkan. Karena apa, ini hal gaib, tetap kita visualisasikan dalam simbol. Dados panjenengan sediakan nampan utawa ember, ember ombo. Di situ ada lepek empat, lepek sekawan, ingkang dua bagian paling sisi ngajeng piyambak inggih menika wonten dua gelas kosong, dua gelas kosong. Panjenengan siapaken gula lan kopi, njur kembang, kembang sekawan rupa, sekawan rupa masing-masing jumlah pun 7. Ingkang pertama mawar 71, ingkang angka 2 melati 71, lajeng ingkang angka 3 kantil, kantil menika kudu kalih. Yang kuning 7 iji, putih kuning 7 iji. Ingkang angka sekawan kembang kenanga 7 iji. Lah, cara nyajiaken kudu sadurunge asar kudu wis disiapno. Disiapno artosipun sudah diempak dening di dalam tempat yang sudah disediakan. Arupi napa? Dados sak bibare tumbas kedah sampun menika kedah sampun di letakaken wonten ing mangkok utawa towong bening dua buah, yang satu isinya empat kembang dengan jumlahnya masing-masing empat. Ingkang mangkok berikutnya empat kembang yang jumlahnya masing-masing tiga biji. Ingkang empat biji wonten ing sisi kanan, mangkok sisi kanan, empat biji ingkang mangkok sisi kiri. Ingkang paling ngajeng inggih menika gelas yang sebelah kiri kagem kopi, diisi kopi rumiyin tanpa air dulu. Terserah penjenengan, oleh sak sendok, oleh 2 sendok, oleh 3 sendok, cilik ae sendoke. Ingkang gelas kanan penyempak isi nggih tiga gelas, 3 sendok gula, mboten ngangge toya rumiyin. Sak bibaripun sampun tersedia gelas berisi gula lan kopi, piyambak-piyambik ingkang kiri kopi, ingkang kanan gula. Lajeng ingkang radi tengah dua mangkok berisi kembang. Nah, pas asar penjenengan isi gelas yang mangkok kalau penjenengan isi toya, toya yang untuk minum kita digentong. Lajeng kembang menika kedah dilebetaken, menawi mawaripun dipun lepasi, diprotoli, tapi jumlahnya pastikan 4 4 sebelah kanan, yang kiri jumlahnya 3 3 3. Hanya mawar saja yang dilepasi, melati dan lainnya tidak boleh. Diprotoli ingkang maware. Tapi pastikan jumlahnya sudah bener. Nah, ingkang bagian tengahipun inggih menika lepek yang berisi lilin. Ingat, menawi saged panjenengan beli lilin yang kuat nyalanya, yang bisa dipastikan mulai jam 5.30 sore ngantek jam 6 esuk meniku gak sampai entek. Banyak itu beli di toko, ada yang tebel itu. Nah, supaya apa? Tidak mudah mati. Dan belilah satu untuk khusus gaya untuk nyumet. Karena apa? Nyumetnya tidak boleh korek langsung ke lilin yang bersangkutan, tetapi dari lilin disalurkan ke lilin lagi. Nah, cara nyumetnya. Jadi kita nyumet lilin sendiri terus disalurkan di lilin yang untuk pakai ritual tirakat ini. Setelah sudah kira-kira jam 5, pastikan penjenengan rebus toyo. Langsung ditaruh di dalam termos. Lah, saat jam 17.30 atau 5.30 atau bisa kalau bisa jam 5 tepat saja dimulainya. Penjenengan bawah di tempat yang khusus, kamar khusus yang tidak boleh orang lain masuk. Karena apa? Kalau dikhawatirkan orang lain yang masuk ini maginya akan keluar. Ini bukan karena klenik dan yang lain, tidak. Dikhawatirkan nanti kalau ada yang lain masuk, apa, lilinnya padam dan sebagainya, terus dinggo dulinan dan sebagainya. Maka harus yang bersangkutan. Nah, sebelum jam 5 ruangan yang mau dipakai untuk ritual itu tidak boleh dimasuki orang lain, dikunci dulu. Nah, begitu tepat waktunya jam 5 tet, penjenengan kedah mlebet di ruangan yang sudah ada nampan yang berisi kembang dan toyo kalau wau, baru toya wonten termos penjenengan tuangaken wonten gelas ingkang sebelah kanan, inggih menika ingkang isi gendis. Penjenengan tuangaken, lajeng ingkang sisi kiri penjenengan tuangaken ngantos penuh. Mboten ngangge diudhek nggih, mboten, biarkan saja begitu. Dan kembang yang sudah ada isi di mangkok tadi penjenengan tuangi toyo, toyo dari gentong, bukan air panas loh, nggak. Toya gentong yang biasa untuk masak. Jadi yang tidak untuk masak jangan dipakai. Nah, kalau manceknya pakai air isi ulang, ya air isi ulang itu dipakai. Disok sampai hampir penuh. Dan jangan diudek, biarin. Jadi dua kembang di mangkok tadi yang isi penuh. Nah, saat sudah selesai pas jam 5 panjenengan lenggah, lenggahipun madhep ngulon, ngajengipun wonten kembang wonten dan gelas kalau wau ada lilinnya kalau wau. Panjenengan Fatihah pindah, "Ya Allah, mohon kenan dan ridhomu, saya badhe laku wetonan inggih menika ngilingi sedulur papat kula, nafsu papat kula supados boten andadosaken dampak negatif dumateng gesang kula wonten ing alam donya kanthi ridho panjenengan." Baru Fatihah satu kali, lajeng nyalakan lilin yang untuk nyalakan lilin, lilin yang dipegang tangan dengan korekan. Baru setelah lilin di tangan sudah nyala, panjenengan nyalakan lilin ing wonten nampan kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet nugroho, kula nyuwun kasunaran hidayatul hidayah saking panjenengan ya Allah kelawan madhangaken ngurupaken lilin menika kangge sumunar gesang kula sekeluarga. Panjenengan nyalakaken dados lilin yang dipegang di tangan untuk nyalakan lilin yang ada di nampan. Nah, saat itu panjenengan nenggo sampun medal ruangan rumiyin. Antawis sedasa menit atau 15 menit baru panjenengan boleh medal saking kamar. Nanging usahakan tiap 30 menit sekali dilihat. Tujuannya apa? Melihat kalau itu banyak hambatan lilinnya mobat mabit, lah usahakan itu ditutup dengan tangan, panjenengan Fatihah malih. Karena apa? Itu merupakan isyarah bahwa kehidupan panjenengan tantangannya ya apa. Nah, biasanya lek ditutup tangan di Fatihai tenang kembali. Nah, tunggu lagi 15 menit keluar lagi, tidak apa-apa. Pokok jangan sampai itu tidak ditunggui sama sekali. Nah, selama jam 5 sore sampai jam 5 pagi besok atau sampai jam 6 pagi besok, panjenengan tidak boleh keturon, harus kuat. Nah, supaya panjenengan tetap geter eling dumateng Allah, difatihai saja dalam hati terus. Nah, mangke sak bibaripun jam 6 enjang selesai menika panjenengan saged kembang menika ingkang isinipun sekawan menika panjenengan damel kangge siram, dilebokno jeding langsung jelap lah. Upamane jeding yang pakai wastafel ya, jadi satu kali mandi langsung sap, dimasukkan saja, diisi air penuh untuk mandi sama keramas. Dongane nggih kalau wau, "Ya Allah, saya mohon dengan barokah yang sudah saya jalani tirakatan wetonan kala panjenengan dadosaken nafsu papat kula lan sedulur papat kula mboten saged andadosaken tumindak gesang kula ingkang awon, kula nyuwun hidayatul hidayah saking panjenengan, nyuwun ridha panjenengan tumata gesang kula." Langsung adus wis. Nah, si babaran adus kececeranipun kembang kala wau sampun dibucal, lebokno kresek. Nah, kececeran kala wau mangke dilarung dhateng banyu menawi saged ingkang mirinipun ngetan, banyunipun lepen. Nah, yang tiga rangkaian itu tadi jangan dicampur di kresek ya, disendiri-sendirikan. Nanti setelah jam 6 panjenengan boleh membuangnya dilepen dengan niat pun kados ngaten. Ya Allah, niat ingsun kula mboten bucal-bucal kembang tapi bucal sedaya balak sial kula lan bual sedaya angkara lan nafsu-nafsu ingkang anggar ndadosaken energi negatif kula bucal kanthi ridha panjenengan. Bucal jeret sampun, berarti sedaya alur kegiatan yang harus kita lakukan dalam ritual wetonan kala sampun bibar. Nah, sabibaripun kantun. Gelas yang berisi kopi dan gula kala panjenengan siramaken dumateng tanaman, panjenengan paringaken pitik utawa napa teng nginumipun supaya makhluk yang lain itu merasakan nikmat dari ini tadi. Itu merupakan rezeki kan. Gula itu kehidupan manis, lajeng kopi menika lampahan hidup, nanti alangan-alangan itu supaya tetap tidak berdampak kepada kita, tapi tetap memberikan manfaat. Buktinya apa? Bermanfaat kepada kehidupan makhluk. Wit-witan utawa di sebirno nggih ana got sing akeh iwake, niate gawe ngekeki panganan wit-witan ambek makhluk sing urip nggih kali kala wau. Nah, sak bibaripun menika sampun panjenengan tuangaken dhateng wit-witan lan sedaya makhluk hidup sing saged ngrasaken minum kala wau. Sampun selesailah urut-urutan laku ritual wetonan kala wau. Nanging panjenengan boten angsal bubuk sak ngantos nunggu bibaripun dhuhur. Nah, para sutresna ingkang minulya, kala wau urut-urutan kita lampah weton kagem nemahi kahanan gesang kita supados tumata tetep kawengku dening hidayatul hidayah saking Allah, tetep saged jinangkungan ridhanipun Allah menuju keselamatan ingkang sejati, inggih menika Islam ingkang sejati. Mbok bilih wonten kirang lan langkung nyuwun gumpang sami, matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi saklajengipun, edisi 716 badhenipun. Matur nuwun.